Kajawi kangge papan kangge tambating baito gadahipun pamisaya mino dermaga gesing ing laradan Gunung Kidul sakmenika ugi dados spot enggal para pandemen mancing kangge nindakaken kridha mancing. Para pandemen mancing ulam seganten sakmenika gadah papan enggal kangge nindakaken kridha mancing inggih menika ing dermaga gesing ingkang mapan ing Kapanewon Panggang Gunung Kidul. Saben pungkasaning minggu kathah para pemancing ingkang ngindangi papan menika saperlu mancing ulam seganten. Mboten namung warga utawi wisatawan lokal kemawon ingkang mancing ing papan menika, ananging kathah ugi para wisatawan saking sakjawining Gunung Kidul ingkang mancing ing dermaga gesing. Papan favoritipun wisatawan kangge mancing inggih menika ing papan Tambat lan ing pucuking dermaga. Nugroho salah sawenih wisatawan saking Saptosari Gunung Kidul menika waleh pilih piyambakipun saben pungkasaning minggu ajek mancing ing dermaga menika. Menawi ngepasi toyanipun anteng, ulam-ulam jinis tongkol, kerapu lan giant traveling gampil dipun pancing. Ananging menawi ombak mboten stabil, para pemancing sami kewetan anggenipun pikantuk ulam. Biasane kata sih iki sok kebak nggih kan nggih mancing. Sing dipadosi ulam napa biasane? Iwak napa? Biasane niku kerapu. Kajawi papanipun ingkang metok sanget kangge nindakaken kridha mancing. Ing dermaga gesing menika, para wisatawan ugi badhe dipun segai sesawangan alam ingkang indah, saengga ndamel wisatawan betah ing papan menika. Saking Gunung Kidul, Setia Budi Asung Palapuran.